tepuk tangan Kasio Bos yang meriah. Bintang kamu kurang bosan yo jaket. Di wireless sudah. Pak operator di wireless tunggal. Bapak operator kula nyuwun wireless tunggal. Operator mobil. Protator. Panggilan Pak Protator. Yo iki siap. Siap. Loh. Letrek. Trek. Dia. Udah. Hei. Hei, sini aku. Rene. Aku Gano. No. Letrek. Aku Gano sih. Nah, tutup api. Lah ayo Gano iki ceker. Adi-adike ceker kabeh. Awakmu lapo sandalan. Oh lali. Mari wudu. Ya weh. Saiki. Nggih topeng. Gano koyo adi-adike. Ayo. Pokok Mas. Kasih opo buat Mas Letrek.
Loh, lah kok mandek? Saya nggak ngono nih coba. Tanganmu apa? Jempol kan? Matanya bidak kali. Iki artinya apa? Iki apa? Jempol naga. Iki jempol ngerimpet. Berarti ngene. Ngene, ngono lho. Aku duri Pak De iki. Waduh. Oh, ada duit apa kon? Kaya dibalik. Oh. Bayari ra apa-apa teko omah tak WA. WA apa? Tuh, jir. Ayo balani mana mas? Bisa nggak mas? Gawe topeng mas Andre. Ayo pokok mas. Cuk apa kamu cuk? Matamu ora teko. Sampe ini Songganong. Aku dari situ. Sampe ini Songganong. Sampe ini Songganong. Iso Ganong, kudu iso gendang. Duh, iya kok. Yo, iku yo joget. Ayo. Sampean ganong, aku ganong, letrek gendang. Apa letrek gendang? Endang, letrek gendeng. Kebiyen ya wis gendeng arek iku. Ayo saiki Mas. Aku lapo? Ganong. Wah, ala kelakuan letrek. Ayo, letrek sing gendang, Mas Tito sing ganong. Oh, jangan jogetan kan ini gak sama daki apa lagi? Apa ngapa kendang? Jenenge wong solakon sing ngempasno wong tarian. Lah apa kon ngepasno gendang? Ya ngono. Sing kendangane kok piye? Cangkem piye? Oh,
Nanti saya neng kendang cangkem saya. Kendangnya yang kira Mas. Kendangnya kira sih. Nah, ayo coba ke cangkem sih. Terus masaknya barang kayak kendang cangkem daripada begini iki. Ya. Mas, anyar ini. Ayo, kendang cangkeme Mas Letrek. Oh, sik Mas. Ayo, Ayo, mongkol Mas Letrek. Kok sing tak nyocot ae omahku menengo sih. Cangkemmu udah digepung. Lah yo ben krungu kok menengo sih betapur cetek pintu. Mosen deh. Tung gagal. Mau capek, Bun. tung gagal. Salah deh delok iku. Anyar iki. Deh delok Ayo, iku. ning YouTube gurung ono iki. Sih Mas. Deh delok iku masalahnya kan aku wis download ning Google. Iya. Ayo, mongkol Mas. Ayo rungono dengkulmu. Tung dandang. Janjian sok iki. Tung dandang. Welek tapi. Kok kena Iki digepung Mas. Melok kabeh. Ya. Tung dandang. Maling. Maling matamu. Iku lho gendang ono. Wis seru lah dhek enak. Dhek tak buane tak gak bedes to. Lah dhek tung dandang gundang. Kecil ngono. Kandanono tengah kandanono. Kok itu wae maksudnya kan si cilik lho. Tung dandang gudang congok. Oh. Rala rumah kan kan. Entang congok ya. Ngono ya. Tung dandang. Iki muni. Iku sing ngomong congo. Lah yo, Kon sing ngendang ta? Ayo kon sing ngendang lah tangkem lan dowe. Ayo congo muni, congo muni yo. takon ganti bojoku lho. Lah yo, Ayo Mas, waktu. ayo masuk nih Mas. Ayo, tangkep. Pokok Tangkep. Oke. yo, kendang cangkem. Tung dandang. Ayo terus, ayo satu lagu. Gantian. Apa? Sing lainnya bro. Iku ketok, datang terus tak ngiler lho aku tuh. Neng bindi ngendang, lu ku jogetan. Wis aku mau joget ya apa? Kon joget. Ya aku ngendang cangkem. Meniren cuk. Goblok kowe ra kuwi. Tapi suaramu mbek kendang. Bodoh enggak? Si api kendang. Oh, wis mau. Heeh. Mau. Yo. Si tung dandang. Ayo rek. Tang. Ayo. Mendalu yang lo mantke gak disebut pacar. Cangkem. Ini ngendang kok kendangnya mandek. Mikir mau. Mas itu. Tono apa daya lu itu? Yen pancen kowe dondome. Turangga Satrio Jagat.
Ayo Mas Letre, gendangi Mas Letre. Ayo. Gak cakep gak kendang. Waduh, lawan dikit hei. Mari joget. Wes mari joget deh. Saiki salto. Ya. Ayo. Adi mau di. Pengganongku mau nih di sini. Hilang kabeh. Hei. Lawas ganti. Salto. Melo salto. Gak iso. Ya wes, ayo. Pokok Mas.
sampai susu pun Halloween. Sama lirik kok makmum dan orang benar ini. Iki sing pernah viral tenggone filmnya Antv iki. Iki larene tenggone Antv. Tenggone niku lho filmnya nggak salah Sapilah niku. Judulnya niku Kecirit Menjelang Ajal. Ayo. Joget dulu. Satu balik kiroa. Oke. Oke pora. Jadi iso kiroa. Oh, kaso. Congok. Saldo tok ya. Kos meringis ta, Bro. Ngece raye. Dan bisa ngomong mendiri matanya. Kita. Raimu sing ngece. Kita dek nak. Ya, Bro. Sana aku wani meskipun bapak anu. Lho ngece ora iya. Tak percaya terus nak tamat ora koyo sempak. Rek, iku ono bapake celuk. Oh sik, kok nek bapake diceluk, anake ning kene, pastiye gak entuk wong loro gak iso dikerjain. Ning ngene kan iso gantian. Mari anake, bapake, ibuke. Heeh, ibuke kon salto. Apa dadi aku sing nambani kok. Ayo mari dadi tak wacana surat Pancasila ngono. Salto iso nggih beri tepuk tangan bayangno beri tepuk tangan buat Satrio Jagat Salai kalau tulisannya tak waca KWRN untuk Bu jangan ben diceluk tak bapake ben diceluk Surabaya ana pemutihan iya kelem putih ta krono dipres wajah niki pernah panjen sempat viral bung gano oh makasih iya mas satu kasak suwen kasak ngicin ta satu oke ojo kalah be mas masih mingkem mau tak kasih mingkem ta untuk mau bisa ta rodok ya, ayo mas, saldo mari anake, bapake, ibuke ibuke biasanya bedes ayo apa bingung aku suwi dengerin kon gak paham sampai lagi mau kecok bu kon aku wis paham kon meneng dhisik oh mari ini kok sampe lumajan mari kon gak paham jangan dhisik bi kon nangis tak kon ngomii apane dhewe ngomong aku tak nangis bujuk-bujukan ayo saldo karo bi menengo sih menengo iki wis setelan aku congok ayo menengo tunggu ae tambah aja macam syukur saldo baleni mas bismillah sik susu ae bismillah saldo apa bro dadi lu dadi ngongkloh dadi lu gak percaya bu sampe nek semerep nggih arek jaranan kesurupan dileboni setan nggih
Niki mboten setane dileboni dhek. Gak percaya sama. Gak percaya, nek percaya sampean goblok. Mari awakmu gendi cacake ya. Oke, logo didelok cacake satu. Wis meneng ae, meneng. Mari mangene ibu ular-ularan. Aku lo kata nyuruh. Oh nyuruh. Nyuruh, apa sampe nyuruh aku jerapah. Sang guyu. Ayo om, kepe dewangi kono masuki, kono adik sampean. Pomo guru tak celuk. Ngomong apa ya kabeh jalan mrene lho. Di korupsi jen. Berita buat tangan buat Mas Kepi. La ilaha illallah. Ayo. Ayo. Hei. Apa? Wonge gak gelem. Lah kon wonge metu taline iki. Yo gak apa-apa lho. Ayo Mas. Ayo. Durasi om mau guru nak celuk sempak lho om. Ayo sempak mamal iki. Insaflah wahai manusia. Trek. Telek. Telek. Apa Mas? Aku makan apa? Hah? Aku makan apa? Ceramah. Ganong. Ganong. Saldo. Kasih. Ayo, niki Mas Kepi dari Mojokerto ya Mas? Mojokerto. Medeng. Ayo Mas. Tuh ayo Mas. Mas Kepi. Jenengan tanggung jawab. Mas. Rin. Mas. Niki mau yugane sampun mantun. Ya. Romone nggih sampun mantun. Ya. Biyunge dereng mantun. Monggo. Pinara. Monggo. Oh, Bandeng. Surone tono Mas. Piye? Durasi Mas. Ayo, unggul.
Satu. Sisi nopi. Halo. Merok. Si tak. Nggak jo kusi tak takon situ. Lo yo kita yo kayak paling sempat lo. Bro. Si. Wah. Jancuk. Enggak teli wong iku. Muncul apa tak bakal ngono. Melayu ae karepmu dhewe. Anakmu yo menemu ta, belum cacapi yo. Kosan ice biasa ae raimu lho ngice. Untungmu wis ketono. Lucu yo. Lucu anak sampean. Sumpah, nek kelaran lho. Aduh. Bro, kok tak kandhani yo sekaligus nyeneni awakmu. Kini satu kon sing jupi kowe. Berarti DC aku lah. Kosan guyu biasae tokon. Aku saldo sih ono wong nyawer, berarti bagianku. Nek awakmu melok nyawer. Air batin matamu lah. Lah Den, kabuane itu ngono. Sopo takbiran? Iyo. Tuh. Si meneng. Lo tak teko aku tebi. Sapa? Kepi. Sumpah gak ketok. Ketok mek untu etok. Sing ngomong ta ngono. Yo kamu. Lesu. Tuh. Oh.